Sugeng pepanggihan malih kalian Pak Joko wonten ing pembelajaran bahasa Jawa kelas 7 ing SMP Negeri 17 Kota Tegal. Wonten ing video menika kula badhe ngandharaken ngenani materi Kringkes Wacan. Materi menika kalebet wonten ing kompetensi dasar 4.1 menulis ringkasan teks narasi tentang peristiwa atau kejadian. Nah, kompetensi dasar menika gadai indikator antawisipun 1. Membaca wacana narasi tentang peristiwa. 2. Mengartikan kata-kata yang dianggap sulit. 3. Mengajukan pertanyaan dari bacaan. 4. Menuliskan ringkasan bacaan. 5. Menceritakan kembali isi bacaan. Para siswa, sadurunge Pak Guru terusake materi dina iki, ayo padha disiapake buku lan alat tulis supaya para siswa bisa nyatet materi-materi ingkang penting amprih mangerteni materi dina iki mau. Nah, para siswa, ngringkes minangka penyajian cekak aos utawa singkat saka wacan asli utawa karangan. Nanging tetap ngukuhake urutan isi sudut pandang saka panggripta utawa panulis. Ngringkes iku migunani amarga memori otak kita nika minates utawa terbatas. Mula kanthi anane ngringkes bisa ngelingake anane surasane wacan. Nah, kang ora bisa ditangkap dening memori otak awake dhewe. Para siswa, ngenani ngringkes nika wonten bab-bab kang kudu dikatekake supaya bener. Nika setunggal. Tulisen ringkesan kanthi cekak aos utawa singkat arupa pokok-pokok informasi sajroning wacan. Nomor 2, gatekno urut-urutan wosing wacan utawa karangan. Nah, iku mau bab-bab kang digatekake supaya para siswa kabeh iso bener anggone ngringkes. Salajengipun nggih menika urut-urutan gawe ringkesan. Nah, urut-urutan gawe ringkesan nika wonten 3. Nggih menika setunggal. Maca wacan kang arep diringkes mau kanthi permati. Dadi sadurunge ngringkes para siswa kudu utawa wajib maca wacan iku mau kanthi permati. Aja dilewat-lewati, dadi urut awit awal ngarep dugi rampung. Nomor kali, nulis ukara-ukara baku utawa gagasan umum. Nah, wonten iki sakwise diwaca para siswa kudu nulisake ukara-ukara kang baku. Ya. Angka 3. Kronce ukara-ukara baku mau dadi paragraf kang becik lan gampang dimangerteni. Nah, ingkang angka 3 niki para siswa kudu kronce utawa krakit ukara-ukara iki mau supaya dadi ringkesan kang becik. Nah, iku mau kang kudu digatekake utawa dimangerteni ngenani kawruh ngringkes wacan. Sabanjure saiki coba padha digatekake soal utawa latihan kang Pak Guru siapake. Dicatet digatekake ya. Para siswa, saiki Pak Guru arep maca wacan narasi. Padha digatekake lan dicatet menawa ana tembung-tembung kang angel.
Macan narasi menika duweni irah-irahan utawa judul bencana tanah longsor. Pada dikataake ya. Dino Setu 13 Februari 2021 bencana tanah longsor dumadi ing tlatah erenging gunung kang dhuwure 10 meter, yaiku Desa Rembul. Material longsor iku ngubur kolam renang, banyu panas, duweke hotel duta wisata. Untunge nalika kedadean ora ana wong ing panggonan bencana. Priyatno Utomo digawe sibuk amarga hotel duta wisata kang dadi panggonan golek pangupajiwa kena musibah tanah longsor. Kedadian dumadi nalika Priyatno lagi resik-resik lan ngepel lontrong hotel kang kecipratan banyu udan. Dumadakan keprungu suarane gumuruh sawise udan deres kang nerjang tlatah Guci. Awit esuk tekan sore. Penasaran, dheweke banjur niliki menyang sak sumbering swara mau. Pranyata tanah longsor. Priyatno lan karyawan liyane mung mlongo kaget ndeleng kahanan pelataran hotel sing kotor merga kurugan lemah. Apa maneh ndeleng kahanan kolam renang kang ana ing pelataran hotel. Banyu kang mau bening dadi butek kecampuran lemah. Jam balik kerjane akhire mundur amarga ana gawean tambahan gresiki lemah kang ngebrui pelataran hotel. Yen kaya ngene bisa pirang-pirang dina gresiki ya John. Pimen ki ora sida libur maning. Pitakone Priyatno marang Jono kancane. Wis pirang-pirang minggu Priyatno kang arep izin libur ora sida terus. Cuaca ekstrim kang nyebabake hotel butuh karyawan akeh kanggo resik-resik. Mulane ngajukno libur ora tau diidini dening bose. Makane aku yo niate arep tilik mertuaku sing lagi gerah ning rumah sakit Purbalingga, ujare Jono. Terus pimen John? Mbah piye? Paling ora oleh libur. Ya nang bose. Diundur bae wis, Pri. Ngalahi timbang diganyami bose. Ya wis, muga-muga ngesuk dilembur bisa resik maning. Yo wiwiti resik-resik. Yo kanca-kanca saksek gerakane bendang resik maring kolam renange. Priyatno menehi komando marang kanca karyawan liyane. Karyawan hotel semangat ngresi pelataran hotel, nembe etok separo mandeg merga wis sore. Untung nang hotel mung 5 kamar kang ana tamune. Dadi ora pati ribet oleh ngopeni. Esuk Priyatno lan karyawan liyane nerusake resik-resik kolam. Syukur bose ngundang tambahan tenaga kanggo las kolam lan resik-resik. Dadi pegawean resik kolam iku bisa cepet rampung. Sawise kahanan hotel wis bali kaya maune, Priyatno lan Jono ngajukno cuti 3 dina kanggo ganti jatah libur kang digunakake kanggo lembur ngresiki hotel iku mau. Nah, para siswa, saiki tugasé para siswa yaiku aja lali ya, tembung-tembung kang angel iku mau dicatet. Banjur ditakokake ana ing grup WA utawa ana ing Google Classroom. Nah, tugasé para siswa saiki dicatet ya. 1.
apa. Nah, itu nomor setunggal ya. Sampun nomor kali. Wacan ingkang kula sebut niku wau coba diringkes. Ya, bisa maneh. Coba ringkesan wacan sing ana ing ngarep mau sing wis diwaca Pak Guru. Nah, soalnya loro bae. Sakwise dijawab dikirim ana ing Google Classroom. Nah, para siswa, iku mau materi dina iki yaiku ringkes wacan. Muga-muga para siswa kabeh bisa mangerteni mudeng ngenani materi dina iki mau. Menawa ana materi ingkang durung paham, bisa ditakokake ana ing grup WA. Aja lali, soal lan latihan digarap lan dikirim ana ing Google Classroom. Muga-muga manfaat kanggo siswa kabeh.